Aja lali tansah liwung Kori. Alon-alon sayang. Alon. Ayo bro. Kilo, kilo. Yo. Sederhana tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk Pak Redi Belung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kalau pagi jenengan meleh. Tak apok wis. Kowe ki apa? Iki melu awakmu lho. Wong kok mlebu guyu dhewe iki urusane apa to, Mas? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe iki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Kuwi berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ra aku to. Lah nyapa? Piye mau? Piye? Lah nek kowe omong-omong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sauri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kali dalan. Lah sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Dari gendeng. Ya iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah kuwi kerjane apa? Kowe ngopo kuwi? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian besane Mulai wayah. jam pira? Mulai awet jam 09.00 wae. Ngomong karo sapa? Omong dhewe, Disauri. sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Iya, Pak. Kowe ngelokne aku gendeng. Lho, mboten ngeloke pacar, ae, Pak, mboten. langsung. Niki kan kula kan ngerteni napa to jarane gendeng iki Kowe karepe ngelokne aku piye? gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe ora usah gawe masalah, Dok. Bres, Ora masalah kowe. combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki kok. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tompo riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Heh. Lah jenengan apa ngendika? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Heh?
Ngerti wong gendeng kaya aku, ngomong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku. Kedek lho. Lah kula melok becing butuh ya bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan iku jenenge salah tampa jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lek jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok ngelancang. Wis nglancang pripun Kowe to? suwe-suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro dah hatiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalang ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Loh, Jenengan kok wangel, Pak, cak lho, omong-omong. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gedeng to, Pak? Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho, awak dhewe, arep apa? Disauri? Dhewe. Gedeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Pesen apane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora jenengan trimo. ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora tak kok kene le. Lah jere sapa ora iso warga mriki? Kan kene panggung rasa wayang aku iso. Lho, Weh. kowe ijen kowe. Ijen. Iki ra mau gawe casaku. Oh, mboten. Lho, piye to, Dok? Bapakmu. Dodok. Aku gregeten ya suwe-suwe Kok kowe rumoso kowe iso dhewe. Angke. Brangi digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe ora sang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yoga jenengan nggih nyewa kok. Ha nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe kok iki. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho digaris apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur kita no. Wis adingmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Siden tok. Binden. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng nih, nek nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan loro ati kok mboten suntik napa priksa ten rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong loro kan priksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bola sapa to kok mbuh piye to? Aku tak tengahi lho, mesti awakmu wis ngrumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel Gading. gading. Ngampel apa tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora oleh Bleset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan nggih ngrumangsani nek pancen edan nggih edan. Lho, Nek lho. sampean sing waras ngalau. Ya, aku Nyapa kok bantah karo wong edan. Lah iya mulane aku tak Ngoten, ngalah nggih. mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, mboten. padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Gojek. Kula kali jenengan iku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku ya anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Pak Oke. nggih. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki ya alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ha iki dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah bengi nuwun. iki? Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. Brengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe ra roh berarti. Kok iso ora roh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing omongan? ngongkon tanggapan saka sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawakan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngongkon nglawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe Lah. nglawak. Iki kita dalang kerusuhan wong iki Lho, kita. cetot dok. Piye? Aku ngerti dhewe telpone. Pak Nggih. Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21. Nggih. Jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. Kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel gading enten wayang dalange Redi Belung mbok jenengan sowan teng ampel gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh, ndak, kowe bisa untuk tamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kena, ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu kita iki. Lah, Suwe-suwe tak rungokno kok gatel kupingku. lho ora ngono. Kowe iki salah topo. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho, ora. Wah, ya kok tanggapan lho. Lho tanggapan ya ditimbali digengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel? Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Do jelasno lho mumpung rong suwe lho, Dok.
Aku malah griming. Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya to. Iya, iya. Jenengan seniman dalang, kula Iya. seniman pelawak. Oke le. Lah sing sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan napa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra wektu jane. Aja gak sopan. Kok mrene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane apa to Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, Wis tukang kadung- tambal ban. Eh? Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawab lho. Lah aku dalang. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung maca ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane apa? Lah yo piye lho, Di? Lho, Di, tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke, kowe kok nglunjak Lha saiki omonganmu. ngene ae no. Lah pancen kowe iki rumangsa. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagal ning kene paribasane kowe engko dibayar. Lho, Lho. Kula Kaget. teng ampel gadeng iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping pira? Ah, piro to kene? Ping lho. ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedak ben wedi. Niki pun ping ngeten. Pun ping Bangga. Pun ping gangsal teng ampel gading. Yo Mat yo. Bolak-balik, Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet niki? Komet. Tiang niki pun apal doyo. Apal. Takoni. Mboten pertatos to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak to. Lho, Pak kom. urung goblokmu lho kok sok. Kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen dereng kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Ngene. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin aku isin malah nakono kowe barang. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kok gendah kowe muni ndak kenal. Dereng. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Kali dodok. Lah sapa? Napa ne? Lah ya ta. Ngene kok. Lah layak kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Lah Kenapa? lah. Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning Lah ngopo? Kowe meneng kok. meneng piye? Iki lho, Gur. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge ora tau dioperasi ya ngeten iki. Alah, Kuping iki nyata. diresiki pas jemal lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet napa dereng kok muarem Lah deh. nggih wis sombong dhisik. Heeh, Lah nek kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo Pak. Oke. Dodok. Dalem Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro Pak. Oh, di Bojonegoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Ajalah, Pak. ajalah. Alhamdulillah dugi Ayo, mriki sama, wau sama. jam 9 nggih. Asal apa? Nggih wau pun tinggi Pun, anu Bapak, dicepak Bapak. nggih kalih panitia nggih Gapiak Sumanak lho Eh, Pak. apa itu, Estu. lah? Alah nggih sami Lah, sedaya lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dang ora kowe. Ketake kok PG. PG Apa iki apa? Persatuan Gedeng. Lho, Lho malah ngece jenengan. Kon jajal, kon Persatuan jajal, kon Gendeng. Lah kowe iki lho ditakoki tenan Pak. Kowe kene. Lho, nyapa? Sampeyan rasa repot-repot. Kuping nek Iya. ditakoki aku. Namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Ala berarti kowe. Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Ah, Anak saya nomor 1 SD. Yang nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sithik kira masalah. Ya biasa anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. iya jelas. Apalagi ini ada Silorejo di sini luar biasa, kecamatannya luar biasa. Aduh, besok.
Wah aku gurek-gurek. Lah kok malah glentang dhewe ki Wah apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Aku kadung Sik to, Pak. Iya. Lek dagelan iki nyandang penyandange kudu sarwa pantes lho. Iya, Lah kula kan pantes, lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah nggih, lah niki ora jenenge lho. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. Kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden iki lho apa? gara-gara ndiasmu lho. Angger ndadane klambi kok mrene kancane kaya kemul. Mbok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to, Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Kok aku niteni wong ki angger modele ora duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan bocah iki. Alah takono wong sampeyan Kowe sak biyane lho. mobil. Lah nggih. Apa omong? Dodok gadah gulu lho mboten? Boten. Mboten. Nek duwe gulu iki pantes kok mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok iso mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to, Mas. Dal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, lah Enak, iya. ta? Lah aku nglengong ngono yo iso to, Mas. Dodok. Dalem. Sak awake saru dagelan duwe bayar mbok tuku gulu ngono lho. Lho. Sithik-sithik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Lah contoh kok. Lho. Saking gengkele atiku nyapa wong Ora padha guyon tegese umpama to ya. Heeh. Awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. ndasmu mesti gegeden. Wah, semi bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti panggah ndasmu. Oh, wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik. Nyuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wati kula. Iya. Ngomong ndasku gegeden. Wengenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 mboten kula culke. Masa. Lah sing goblok kowe berarti. Sing gong ya kowe wong gur ndas. Wis tau nyekel dhuwit sak M500. Urung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Apa nek dagelan metu ndase kucing ndek enek piye? Lho tapi kan ora sak miliar. Ora sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Marem piye kene emosi lho poso. Salam sing apik. Salam sing apik Salam kuat-kuat. ya, Ampel alhamdulillah. gading. Ampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene tak. ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Neng, Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. cek separuh. Aku wis krasa budal iku kudu kejelok ket mau. Tibae kelakon maling. Ora. Ora jel. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih. Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Luar biasa matur sembah nuwun, luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Aduh ngak Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugoto kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit ra kaprak. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora lali urung mau udek. Nggih dereng kula udek. Ning Ora kula lali, salah kula nggih setunggal. Ya mbake pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong Kowe sehat. rak kopine lha aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keramike bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah ora mau kane krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados apa-apa. kula jenengan ngeten kan seorang seniman to Pak, nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala tahun-tahun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame, kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho Jope.
Awake dhewe teng Slorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel Gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun iki taune jenengan, Pak. Taune jenengan, Pak. Ya, Mula maksud tahun nyuwun sewu wonten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi saka ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to. Oh, wedi lho. Lah kuwi nek kempot tambah lo ning gone waduk Lahor. Oh, dirambang ngono. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Nah ngono nesu. Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese Jare roda dunya. roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sok kala ki wong ki ning dhuwur, sok kala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Iya. Dhuwur Wonge terus dhuwur dhewe-dhewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor koso. Iki apa to, Bu? Wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu iki. Kowe kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip kuwi wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangel men to, Mas iki. Jare wang sinawang. Wang sinawang ki maksude ki wong ki piye lho? Ayo piye Iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong ya ora mesti omong. Reh, Kesuwen dong. Kowe piye? sambutan lho. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Lho sapa to mosok gak kenal tanggap kok ora kenal. Lho, ora ngerti mulane takok kowe. Lah kowe kenal apa ora? Lah kok Ngerti Sapa? dadi kan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh ya. Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurahe Pak Kadese. Ngerti. Pun, ingkang pundi Pak Kades? Nika. Lah. Sing ndi? Lah. Wah teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hah. Kayaknya kok jempolmu kok obah-obah. Ini apa? Mungkin aku nenten ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gile sing dalu, Pak. Sing ndi sing ndi? Genak ae wis ya kae. Iki sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. Belurah nggih, Pak. Lho, nyapa kowe ngurus barang? Dalu. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Lho ketok gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Padune maling kok. Dalang tuwek. Lho, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Ngapa kok ngelone aku Sampeyan tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe kowe. ngomongmu ngono. Kowe ngecek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan wau DC teng mobil. Ya ora umum, Met. Wong kok nanggap kok dalang rek. Mat taun tak mau karo kowe ning apa umum kowe ngelone aku dalang tuwek. Ya ben wae ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Mene piye? Dalang Redi terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapa kowe? Kuwi rambut Teko apa- gimbale ngopo? Kuwi rambut apa susah tumo. Cari satu panggung itu satu sinkronisasi. Lah kowe Sinkronisasi. koyo ngono. Kudu kok sayek-sayek tok kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kok gantengen kowe? Apa rumasamu deg-degmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumasamu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalang Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora taprah. Loh, lah kowe nyapa tekan abakmu? Rene tak ampun dasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo. Aku ngene. Kowe padha karo nilokke Pak Redi. Kan sikile dawa seh. Kocok. Tafuk. Gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik ta? Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaju. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Lah cah iki.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat tak udah aku kupinge yak piro to. Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Bocah Jaji. Kancane mung Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Ki to Pak nggih? Boleh, Kula jelasno. jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu isik to tak ajari sik kamu jangan ikut-ikut dulu. Itu lambene. As-sholatu wasa komik nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. konsentrasi. Ala raine gajih tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Ya piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencerdasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiya ya Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Piye? Anbiya. Ambiya. Iya. Piye? Ambiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, Wet? presker, Pak. Layak. Rasa piye? Pedes. Ayo terus ke. Ama badu. Lah kaya wis tekan kono lho. Wis tekan kono Kok kula keliru. piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa lho Pak. Ya mbah. Adicara mbuh. Duh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika kang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Redine. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni, sinden, campursari, ugi mboten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Menengah. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. dan juga warga sini juga Meneng to, kok ketok goblok aku. Ngeten iki ketinggal sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta melestarikan. dengan kowe meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurup-ngurup itu tegese purun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa ngurup-ngurup? Apa artinya? Apa artinya? Sik tak golek. Mekaten ingkang saged kalau aturaken Apa? tentang Isine iki lho Isine apa? lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane apa tekan Ate ndi? mekaten tentang ngurup-ngurup. Oh, ngono. Oh jelek lanjutane. Pasik no. Bersih desane. Yang kedua kalinya Ha. bersih desa. Hmm. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ah, Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa ke apa to ke? baldi datun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho dah. Desa ingkang baldatun Toyibatun toyibatun warafur warafur ghafur. Nah ngoten amin.
Lho. Lho kok lah ngoten kaya amin kuwi. lho. Kaya kuwi. Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing ngamin to, emane mantora diamini. Lah munimu apa? Gofur to. Gopur bakul cilok kuwi. Nggih. Putruk. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, gemah ripah loh jinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Nggih. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Nggih. Ingkang ngumendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, Amin. panenane kathah, Nggih. mendone saged dados kathah. Amin. Mugi-mugi saged barokah. Amin. Kula lan panjenengan Amin. dalu punika Amin. anyekseni Nggih. napa ingkang dados Amin. runipun Woi. ngapunten. Yes. Mbok menti mbok rusuhi. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroy Lah timbang kowe Roy dulur lagi munggah panggung geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah Loh, nyapa aku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe kan sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih. Lho, kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Ya komet kok ngrasane. Omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Biasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan didebeke saking sambikalonipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih. Tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang kok leak to jane iki. Wis kok penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tuku sik ta aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. Cakep. Cakep, urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Iya. Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas. Aku men-men nak lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentok bring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring Ngampel Gading mubruk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno ngusunge lho, Cok. Bayangno. Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti ngono. nanti oleh? Iya, oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun, Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah ngomong jeding itu apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Ayo ing golek. Ya ndang golek. Jajal jajal. Neng jeding. Wayah isak. Berarti kowe gak salat isya. Ya iso lah terus. Lah jeneng jeding? Ya wudu. Oh ya undur apa apa. Piye iki tak bantah ya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah isak. Cakep. Cakep. Mugi-mugi Ngampel Gading uripe penak. Amin. Amin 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 amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakone sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ya. Iso ta? Oh insyaallah. Kuwi ya iso nyanyi komet. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Lho, kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu, Pak. Lho.
Padha ae lho. Tapi kan apik dhewe to Pak juara setunggal. Apik. Ya apa ora men? Iya. Oke, siarno aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksude ngene lho, kowe paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh, ngono. karepku ngono, Mas. Tak siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe? Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Terae nek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Yes. Yes. Iya. Paham toh? Paham. Apa? Yes. Lagu Amerika ku lho, Mas. Bisa aja tak siarne. Sak balane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya, Bon. Paham apa ora Bon Jovi? Oh iya. Innalillahi. Ora. Kaya MC ki lho, MC Dandut kene, Campur Sari kene. Ya kaya Pak Mudin ngono. Nek musola. Nyara wong kepaten wi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik saiki. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjing dilatih kowe kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok suwu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen Ora arek. sa Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak. Gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ngapa tuh, Dik? Jebol kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapa Jare Mas. sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. So Rambine kaya kupu-kupu tak incup. sedengan aja dawa-dawa. aja- Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada. Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi kuwi MC sing Spot ora? sepoti sing apik. Yuk kita Ada. sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Sik to sik. Karo senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met. Wong bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten. Kethek keduten kuwi lambemu lambe Kowe apa? lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang iki lho. Lah kendang yo apik to, Mas. Mas. Sa, Dodo, siap. Ketek du. Ketek. Iki lho, krungu. Iya. Ayo. Mas kendang yo apa nek to? Iki lho kendang iki lho. Ketek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas. Jual piye tenggo nyambut gawe. Lah apa nek bintang tamu kok Jalanmu piye? yo sing rancak sing rame lho, Mas. Oke. Kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok kethek genduten iki jane apa lho. Yo, Yo, siapa, Met? kita sambut ada siapa dia? Ah. Sa Dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi ora? Grup burau nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Ya api-api dikeki spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kaon? Boten Tafu iki. Oh iya. saking merongos ngomong tapu tafuki. Merongos kok. Rongos kok so. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Yes. I will yes. Ya Aiwa yes. Baik, satu lagu Oke. buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang, lagu dari Amerika I Way Yes. Aku malah joget lah.
Joget sithik wae. Mas kula nyuwun anu drame, guys. Duk tak duk cak. Keri ya, Mas. Heh? Keri. Kari piye? Drama keri. Masa sithik ora dikek Iya dikekne ya sabar. Drum Mas, ayo Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak Ya. zaman now. Ndang. Ayo Mas, drum Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. IYS. Come on everybody, yo. Love you baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun Deji. Yo, ayo yes. Yo, hey, rock. Rock. Ayo yes. Ayo yes. Hey. Hey. Apa? Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye ampel gading wong seni kabeh lho. Nggih kene Kowe ana apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika lho. Judule I will yes. lah lagune. AYS. So, jagone turu. Ayo yes. Apa enak? Amerika wayah iso jagone kluru iki basa Amerika kan. Kowe rek IYS. Lha apa? Bayah. Lah ya tak cepet tok AYS. Hah, ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi, guyon-guyon. Lah kan Serius yo serius. Ya. Oh nyise. Siarno. Yo, hadirin semuanya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk tak panggilin. Luar negeri. Ya. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Menyuruh aku mau kucing. Lah piye ta? Bintang kok binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Lho. Artis yang berkirut ini, Cow. Kowe nek mutahe. Riko tak bekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo tahu maling barang. Mas. Piye ta? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhirate ra usah. Akhirate ra usah. Udah. Mari kita sambut dengan bacaan Cak Yasin dan juga tahlil. Innalillah. Ya, tenanan. Udah, cuwokot kupingmu. Maaf. Ya kira. Didilat ya, Pak. Caki koyo nyambik suwe-suwe. Ndang aku yo nyanyi luar negeri. Yuk kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cak Omet. Aku dinowo. Sebuah lagu Nyanyi ngene. Dawn of Self untuk Anda semuanya. Oh, Inggris. Come on. Everybody go. Thank you. Dawn of Self. Alright, baby. Apa salahku? Cilik-cilik. Gendong. Apa beda? Laku. Demek. Dodong. Apa salah? Kuku. Elek pitik. Malah kowe sing nesuwi apa? Lah Dom Orsal bahasa Inggris kok. Don Opsal. Don Orsal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi. Lah timbang kowe. Hai bayah. Jagune nelek. Nesu. Oh deklar nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Wah. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene-kenean. Karo sinden. Iya. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan wedok. apik. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik. Nggih ta? Ora mesti. Kok ora mesti lho. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Wes mau ngumpulne, aku tak ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku kok lara. Lah iya. Maksudnya kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor.
Mbok musuh iki angel. Angel. Kek, calon barang. Sinten sinten? Loh, awakmu ngejak duet kowe? Duh, duet ki saged oke to, Pak? Komet yo ngejak duet. Loh. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Oke. Jeng Ben iki wulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. Kaya anu kae. Apa? Ambasador Matador. Matador. Ambasador diasmu. Matador. Yuk kita tampilkannya. Oke. Jenengan siapa apa dia? saged ngemse kados komet wau? Alah, gek komet rong lahir aku sing MC. Komet tesih embrio. Sing api ya, Pak. Sampean lahir aku jago kok. Kowe ki lo tuwek ndi karo dalange? Kowe main ceki ngono kowe. Wong kowe iki Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. Enak ya. Ki MC po kena Lanjut, Pak. Lanjut. Ayo, monggo, Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan iki lontosi MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi ya. Loh, lah aku terus disepoti lho, Pak. Nang. Duh. Ya sak sirku to. Gelem ora aku medun lho, Pak. Lho, aja. Ndak medun kok tak urusane. Sik iki urung bayaran. Windu dan Putri Sia. Biru peket kalek kowe. Oke. Ampel gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing Sugeng apik. dalu diajeng. Dalu. Nyuwun sewu, mbok beli dikeparengaken derek ditepangaken parangesmu sinten Kula diajeng? Putri, Mas. Dek Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak nggih. Nggih, nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan papa. Oh, saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe iki lho ape piye to, Men? Nyambut karep Piye iki to Jan. iki? Namanya cowok tanggung jawab. Aku dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. Oh. Lah. Kalah kowe, kalah kowe. Vito. Loh, apa? Udah kamu sana aja. Sama lho Rek Iki kene. rono. Rek Kayak kene. rene. Kowe kok romantis banget Iki ya? pramen Iya, tak iya, gawe no. gampang, iki bojomu Heeh. kae bojone Komet. Oh ngoten. Iya. Iki terane tangga. Tangga. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, iki. kae. Ora duwe. Ora Apa mangan beras aja utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik ya? Alah, beras sak dhewe 300, Mas. Adus. Heeh. Saya Nggih, Ibu. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana kita akan menemui bahagia. Iya, amin. Sebuah lagu Ki Mas Ki. Iya. Bosok wedok kae iso kaya ngene. Urung kok, ben sebuah lagu buat kamu. Apa sayang? Jondro. Malam ini ku tak dapat tidur. Romai rawa belecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe, melek kowe, melek kowe. Bendo yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa Apa iso, Mas? Apa-apa? Weh, semono iki pedhot sesan. Pedhot. Apa iso? Ayo jan kowe iso kowe. Malah wong mek ngono dhewe kan ning karaokean ya Mas sering ya Lah. ning karaoke. Ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya Gur. Oh. Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Amen dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah yo aja ngisi-ngisi. Kowe nek ngisi-ngisi kene. Kabeh-kabeh lho kowe iki omong aku. Ngisi-ngisi. Ngisin-ngisini. Wes
wis kere budek. Lah iya. Loh, Ora apa-apa ya, Mas. kowe iki lho dilone. Apa kowe? Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean ki? Lah kok repot. Gak. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngendi? Aku ngerti lho. Aku karo iki 2 tahun. Kowe ra ngerti ta? Urung. Manaan lho iki. Manaan pitik tapi kok jebul aku ora percaya karo KB. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa meneh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Yo panggah meteng. Pil apa? Pil KB ta? Mosok. Loh. Iya, pil teko gorokan. Lah katok wis teko sungkul. Cak koclok kowe iki. Ora betah. Aminor kula buktene, Pak. Aminor Oke. Mas jreng. Wis aja mikir pil KB sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Nyanyi yo malah adan. Ada diasmu amblek kok tapok tenan. Ki lho panggaku terus ta, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Met. kok gunane aminor melopo? Ya mbah. Oh ya jaluk kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bapak ya petok gak medhot no bandulan. Bandulan apa? Wis ngeong-keong. Goblok e. Mas tutun aku ya. Wah. Ngono cukup. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Oh, kalah beton. Yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Gayane. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Katok asale saka tele. Potonganku Wah. nyatane opo. Asale saka tele. Gathuk asale saka telo, yen ra pethu tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah Lah, aku nyanyi nembang nganggo kikas mlayu. sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso diecek kuwi nesu, kowe iku geten ki baleso ngecek. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Hah? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Loh, kan pas. Kuwi ya apa lho kok iso terus ae. Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men ta jane iki lho. Ya apa Gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Liyane wae. Dicontoh karo tangga. Oh, sing apik, Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang apa kowe krungu? Ah, malah karo bojone budek bojone dilone budek. apa kowe krungu Mbak Aku malane budek to, Mas. Lah ya. Ora, Dik. Kuwi lagu sing hit-hit ndangdut-ndangdut lho, Dik. Mosok to? Iya. Lah tapi yo ramu to Kok bojone dilone. ngono to tapi? Hah? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak kira Kurang romantis Ganti, sing apik ganti. to, Mas. C, Mas, Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul. Ah. Celutuk. Gembel. Api lho tuh api wi. Ape wi. Ora ngono. Kowe krungu apa le? Oh, gundul-gundul patul ya tuh. Iya le. Piye le? Api tuh. Iki kaya Warai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Heeh. Sampean yo sing serius. Kowe kowe serius background lho, bae, Mas. background sing garap kowe sing Ah, nyanyi. Sampeyan manut kae ae manut tanggane ae. Duh, sama Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa. Oh, garek bar kono nyaut kowe, ngono diwarai. Gede dawa. Met. Kedane mara tuwa. Tak pluruti, tak ototi, nanti kaya gulu kendi. Hei, Kuwi apa kuwi lho? Aku enggak. Bocah kowe. Ayo kuwi lho, kok gulu Duete kuwi. kendi. Ora enek sing genah. Duete kuwi. Oke. duet kuwi. Ayang-ayang. Anyang-anyangan, Mas. Ayang. Ayang-ayang. Kok nyang-nyang. Gak mampu apa apa tuh? Gak. Aman berarti. Ngempet aku. Vita. Vita.
Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Lul. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? Kayak codot. Matane ilang, irunge ilang. Karek pipi tok. Ngomong ora cocok. Wis teko malin kundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih, kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang akan Awake dhewe dagelan penak-penak ya. Iya toh. Dalangnya kaya lho, nggowo tapi ya ora. Iki anak-anak sing paling getun ning kene sapa? Coba. Ya iki toh, ketua panitia. Lek nyapa? Iso nanggap tapi ra iso nembek dan. Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makili sapa, Mat? Kowe makili sapa? Wakili sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Nah, Pak Lurah, pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah pas kata bojone dadi rawani. Wis tak jamin nang rawani. Iya. Masuk. Pertama ayang-ayang nggih Pak nggih. Oke. Yuk, Siap. Yuk bersama Elek Yo Band. Campur Sari. Paps. Cak Dodo dan juga ada siapa? Lesti. Ada Putri, ada Toto. Oh, Putri. Ada Winda, ada Cak Komet. Ya. Oke. Makasih. Terima kasih. Saniki joget nggih renono to, Pak. Aduh omonge kok. Kados sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Wah, saniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten niku. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Tonggo kuwi masak nang pawon tinggal TikTokan. Velocity. Lho, LPG mblerek tiyer jadi efek kamera. awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kirun. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajalan. Wah niki. Ah. Ai guri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh, ya oke. Oke. Iso ae golek Iso pangan. ae. Golek pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva April. Sinten? Tanyakno, Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai mic. Apa? Mic. Waduh. Mic bank. Iya. Nek ora sampe waca MIK KE ngono kuwi. Lah ketahe pripun? Mik ngono to. Mi. Pakai mi, Dik. Namanya siapa, Dik? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih, Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, Radong kowe radong. Iki jeneng Amerika mau. Iki tunggale IYS. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat Mas. Iya. Kok iso gampang Contone, diingat? Contone Jaman biyen. umpamane iki. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ha. Sing wedok ki tukang nawakne ondo. Ha. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Heeh. Langsung Londo. Duwe anak jenenge Londo. Eh. Anakne sing tukang bakul watu. Hah? Heeh.
Sing wedok ki bakan dodol jeruk. Lah iki ya dijenakne gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Sing pake bakul watu, sing Ayo durus. Sing durus ya, Pak. Sik to. Lek sing londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing wedok bakul nyewak nondo. Nyewak nondo. Iya. Duwe anak dijenakno Londo. Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bake wau, sing suwahe wau. Anu bakul watu, Pak. Bakul watu, sing wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak dijenakno Slamet. Loh. Ora nyambung ki urusane konti ki, Pak. Lah masa aku pengatur rumah tanggane wong. Loh, ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir Jabang Bayu selamat rene popo. Iya. Lancar. Wis jangan-angan dhewe ya. Ayo, Pak, ada Pak. Yo, Diva ada ngadek kok, Dok. Ayo nek Gabriel. Ya benar. Tolongin dia. tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Orang Lah piye nang ngetes mentale piye? kaya nanggap singo. Malah HP ini. Takon sing apik kok iso. Selamat malam Selamat adik-adikku. selamat malam. Ya ampun. Ini Dek Om, Gabriel. Iya. Yang satunya? Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA? Iya. Oh, lulus ya. Nah, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Iya. Kok ngambil laptop gitu, Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa? Ngono lho. Apik ta itu. Kalau Dek ini siapa, Dek? Diva. Diva agak maju lah, ini loh agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA, ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Aling. gapura. Gede. Gapura ngebleki kue kuwi. Cita-citano. Besok Kok cita-cita gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakon nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak Apa lagu jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen dadi apa? Lah. Itu larian lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. Ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry, Dok. Aku Saya tetap di briefing sih jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini tak kasih contoh ya. Iya. Ready. Kuwi bakal gede piye kuwi wis bengkarokan kok iso gede piye. Aku lho wis meneng. Bapak lho wis meneng. Nanti Pak Romo wis mendel mawon. Aku lho wis meneng. Besok kewut. Aku lho wis meneng kok. Pak Edi nek nek balesi piye to? ngono ngawur. Jajalan Jawa piye? Aku ora wani to. Wis to jajalan. Oh lah kok ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku jadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Kabeh. Lah kan kakek. Kalau iki calur iki walana bintang kecil. Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Ah. Iso ya. Saged to? Pintar. Ora ngono balonku ada 5 ya. Balon ada 5. Balon kok ada 5 Ya. ya. Coba. Garingan sik. 1 2 3. Balonku. Piye toh? Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi Sini to Mas, balonku bener to. ada Lah nek 5. sinden ki yo paling gak Aku laras. Yo laras di anu lah langgam. Nah, kok iso lagu Langgam. nitok. Lah kei anu gayane versi yen ning Tapangono Lintang. Contoh. Contohno ana lah ora mau contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tapangono Lintang ngaten iki. Nah, ning cakepane gak ono bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ayo penak lho cah iki suarane. Hijau kuning kelabu enak ta? Enak. Merah muda
meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada. Meletus Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. langsung bres ya, Pak. Ora umum to. Lah nggih. Langgam halus, Pak. Meletus balon hijau. Rek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, tapi main tukang apa jenenge rok barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit, bongkoh kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho, pop lho kuwi. Malah cepet to kuwi. Cepete piye? D, Pak, D. Endi jal? Kuwi iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Bangunannya Ya iso lho bocah. hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Sik. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar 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 dar. Tulung ana. Gen terus. Tak tambah cok. Pak sesuk nek kuliah isuk ya. Ulah kuliah opo? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya Dek, nembang ya Dek. Nyanyi apa? Nyanyi apa, Duk? Wes, los ke, Duk. Gabriel. Ayo, Diva. Diva Gabriel, ayo. Lek nyanyangan tempe sesuk ae. Kita harus semilir weh. Kita sumilir Oke. edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Niki napa? Wis duwe anak to? Lho, duwe anak. Kok mati? Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Kuwi anak-anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok duwe anak Teguh iki. Teguh piye to, yo Jan? apa? Nyapa lho kene berbahas kuwi kok Oke, tak angen-angene maneh. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Kitir sumilir. Kita harus sumil, Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja malu-malu. Aja isin-isin. Kaya iki lho ora duwe isin ya. Ora usah isin-isin. Ayo. Tunjukkan. Mentil mentol iki pisakno sisan. Oh nggih. Wita karo kuwi Christine Juminten. Arananipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Dedeke padha, Nggih. bokonge padha. Lho, jenenge nate ngukur bokong barang. Ora maksud iki gedhe dhuwur bok sak bokonge. Oh nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Lah nggih, wonten sinten menika? Wonten Diajeng Ayu, yuk. Yo. Heh. Oh, mati lho. Kayak kocrok kowe. Welu jeng dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kas ngolah piring sampean. Kok modele kok kadung gelem kok. Nggih, wilujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe masak. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kaya roh ning kono jog ning mburi terus nyerono to, Mas. Ya kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriku. Enggak kene-kene dalane to. Kowe iki dalem bono lek mudeng daya. Tahu Ya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Wong Biyen riyen to. biyen dari Jenenge Asongan. Pipis to, Bang. Betul. Umpama pipis ya apa percaya. Lho iki ruwapet to. Terus tak Lagune kelok apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku geri-geri. Napa? Aku dhewe ate ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Grimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Gis. Sapa lho sing Bergerigi. ora gemes kok nyapu gemes. Lah napa? Apa? Gigis. Sing gigis sapa? Lah sinten?
Grikis sing Grikis. kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kuwi tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ha nggih. Ya. Tes vokal kene karo kene. Ya, oke. Sing Ana apik. sik ngene kene. Heeh. Yuk. Ral tok, ral. Rale pripun? Oh, rale sing piye tekan? Piye, Mas? Nyan puruke. Kari manis. Ayo. Kancing manis. Alah kok kencing manis kuwi to? Kencing manis bathuke. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Kaya wangi endi intine kuwi. Kari manis kurang manis ayai kuno. Halus. Cukup samene tes vokal kedawan. Lah nggih. Saiki kowe sing pitik-pitikan cah loro. Kula mboten saged pitik, Pak. Kono pitik-pitikan kita mentok-mentokan mergo kayak cilik iki gedhi. Kowe ngerek iki lho contone. Nggih, mangke kula mentoki niki. Langsung lagu napa mentok riyen? Heh? Kok mentok riyen awake dhewe engko sing gandrung kene kok mentok. Iki aku mbayangno tenan. Piye? Upama kowe kelakon oleh kene, jodohmu iki. Aku iki. Heeh. Terus Wis to jeleput sertifikat entek kene mau sih. Lah kenapa? Ha iki wedake larange kaya apa to? Ya ora. oh gak lah aku karo Kitri aku mikir omah ndi no aku. Ya engko gawe Lah aku sing cilik-cilik. menurut bojoku. Terus piye jawabku? Oh, alah wong lanang kok iso gak duwe. Ora. Diobane tiket ampel gading Mas. Yo. Yo, Riki. Geget Riki nek. Yo. Ada. Matur nuwun, terima kasih Cak Do. Nggih. Pemet, Nggih, kula siap, sak Pak. kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep Mas. Pun nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Matur Selamat niki. jalan. Nggih. Hati-hati nggih. Matur Siap. sembah nuwun. Siap. Ugi Warga Ampel Gading. Derek dedonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabadene adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayem Amin. tentrem. Amin. Amin. Tinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Jawa sami-sami liya dina liya wektu sinambung maneh geger kaya apa, Nduk? Makasih sayang. Nggih, Bang. Hati-hati ada. Nggih.